Selamat pagi, Mbak, berjumpa kembali bersama saya Sandro Jabrik, wong ganteng sak donya. Selamat Mohon pagi, Mas untuk Sandro. tidak menyebutkan nama dan identitas dalam peromongan ini karena peromongan ini saya naikkan dalam konten YouTube. Bagaimana, Iya, Mbak E? Pinginan loh, Mas, cuman pingin curhat-curhat sedikit gitu ya, Mas, mau nanya. Kan apa itu, kalau kita kerja ninggalin anak dari kecil demi masa depan anak, apa kita itu keliru, Tamat? Di saat kita itu dulu ya ditinggal suami, begitu anak masih bayi gitu kan. Keinginan saya kan dulu apa nyari masa depan buat anak gitu. Kita kan nggak bisa bahasa, nggak bisa apa, pokoknya intinya nekat gitu aja demi masa depan anak gitu loh, Mas. Terus setelah sekian tahun dengan semua perjuangan sampai nyekolahin anak, bikin rumah, anak sudah kerja, setelah udah segitunya anak itu sekarang itu gak ada respect sama sekali sama saya gitu. Terus saya itu mikir, apa apa memang kesalahan saya gitu, karena aku itu ninggalin anak mulai kecil kerja karena suami saya pergi, ibu meninggal, kakak-kakak saya sudah punya rumah tangga, dan saya nitipin anak saya ke kakak gitu. Kalau saya nggak kayak gitu, saya kan nggak anu mas apa nggak apa gitu masa depan anak saya gitu. Sampai udahlah perjuangan itu sangat air mata semuanya udah perjuangan sampai anak saya itu umur 20 lebih. Sekolah dipilihin yang baik, lulus, kerja, punya rumah. Saya udah punya rumah, anak saya kerja, giliran sudah punya semua, saya itu seperti disia-siakan, dimusuh gitu loh. Cuman mau tanya, apakah kesalahan saya itu karena ninggalin anak gitu loh, Mas. Padahal saya itu nggak foya-foya loh, kerja kesini demi dia, bikin rumah sampai ini itu. Saya yang mau saya tanyakan itu, apakah kesalahan saya ninggalin anak buat masa depan dia gitu loh. Kenapa anak saya sekarang itu kok sama saya itu seperti musuh gitu. Apa karena saya itu gak melok ngomong gitu. Udah Mas, gitu aja. Oke. Sudah? Sudah. Jadi giliran saya yang ngomong ya? Ya, saya dengarkan. Jadi inilah yang dinamakan konsekuensi hidup dan dilema. Jadi kalau sampean bertanyanya ke saya, sampean salah, jawaban saya bisa ya, bisa tidak. Nah, tergantung dari sisi mana melihatnya. Kalau di sisi sampean seorang ibu yang harus bertanggung jawab menghidupi segala sesuatu karena ekonomi dan semuanya itu, sampean paling benar. Benarnya 1000. Tapi kalau di sisi pola asuh, nah ini dalam mendidik anak, nah di sini sampean salah. Bisa dipahami nggak maksud saya? Jadi ada dua hal, ada dua hal yang mungkin nanti ketika sampean mendengar saya itu akhirnya akan yang satu mengakui, ya kan? Yang satu mengakui, yang satu bangga. Jadi kan harus seimbang di dalam kehidupan itu. Kita yang pertama legowo, mengakui saya salah, karena yang paling sulit dalam hidup itu mengakui kesalahan. Itu nggak semua orang bisa menerimanya, Mbak. Ya. Jadi sampean bertanggung jawab, sampean harus kerja keluar, harus menghidupi siapa lagi, ya. Kalau suaminya misalnya dipangan rayap atau dipangan pocongan atau dipangan gendruwo kan kita nggak tahu tuh. Kuntilanak yang mangan kan kita juga nggak ngerti kan. Tetapi jiwa tanggung jawabnya sampean, jiwa kasih sayang dan segala sesuatunya itu yang menjadikan sampean kuat dan akhirnya meninggalkan dia karena menganggap saudaranya sampean, sekitar sampean itu masih bisa dititipi. Ya. Itu kalau dari kacamata itu, ya buat saya 1000% pun benar. Tapi di saat sampean menjalani itu, sesuatu yang tidak boleh dilupakan adalah sampean punya tanggung jawab sebagai seorang ibu, tidak hanya memberikan uang, tidak hanya memenuhi kebutuhannya. Tapi ada nilai di mana sampean harus menancapkan, menanamkan, mendidiknya dengan cara yang berbeda karena sampean posisi di Hong Kong. Boleh nggak saya ngomong kayak gitu? Iya, Mas. Nah, di situ kalau kita bicara wis gak nggak bisa dibetulin kan intinya karena sudah lewat. Boleh nggak saya ngomong kayak gitu? Jadi nggak perlu disesali. Iya. Nah, nanti nanti akan endingnya kita bahas terus aku harus kayak gimana kan pasti begitu kan. Iya. Nah, tapi kita harus kayak gimana? Kita dudukkan dulu kesalahannya di mana. Kita dudukkan dulu mana yang harus sampean akui dulu. Kita dudukkan dulu sampean supaya berdamai dengan dirinya sendiri dulu. Karena ketika sampean sudah mampu dan bisa berdamai dengan diri sampean, maka menjalani kehidupan di kemudian harinya itu sampean tidak penuh dengan beban, kan itu. Iya. Dirilis dulu bebannya, makanya cerita ke saya tuh gitu. Salah satu bentuk sampean bertanya sambil kita rilis ini kekecewaannya, kegalauannya. Aku kudu piye? Jadi wong tua iki salahku opo? Kan pertanyaannya begitu toh, iya enggak? Iya, heeh. Makanya saya dengerin sampean durasi 2 sampai 3 menit aja saya langsung menerawang jauh ke sana. Jadi yang terjadi di dalam perasaannya sampean itu adalah kesalahanku nang ngendi, ketidakbenaranku di mana kok sehingga anak ini tidak sesuai apa yang menjadi harapanku. Kan itu Iya, Mas. sesuatu yang ingin sampean tanyakan kepada saya kan sebenarnya itu motifnya. Seperti ndak respect sama ibunya gitu. Iya, it's Semua okay. Nggak apa-apa. Jadi gini, sekarang kita tidak bisa menyesali dan itu sudah terjadi. Tapi jangan pernah putus terhadap doa. Bagaimanapun dia yang melahirkan sampean, suatu ketika dia akan kembali. Saya meyakini itu. 1000% saya meyakini itu, walaupun saya nggak kenal sampean, saya nggak kenal anak sampean. Tapi ikatan dan tautan batin antara anak dan ibu itu selalu akan ada. Tapi di mana nanti letaknya dia akan mencari sampean? Di mana posisinya dia harus kembali kepada sampean? Nanti di saat dia itu sudah merasa hidupnya buntu. Ya. Ada titik poin ketika doa sampean itu ikhlas. Ya, jangan marah-marah. Ya kan? Ketika ada kan yang paling sebel anak ini mau minta duit nek butuh tok toh. Iya. Nek waya seneng-seneng gak WA boleh. gak dibales, telepon ndak diangkat, wis pokoknya ngono kuwi Mas, koyo ndak ngakoni ibuke. Ndak, ndak. Makanya sampean sampean telepon sama saya ini harus dirilis dulu. Sampean harus Jadi tidak saya bingung. Nggak usah bingung. Salahku ki sing endi gitu. Nah, tadi saya ngomong, saya sudah ngomong. Iya. Salahnya sampean karena cara dan pola mendidik. Ya. Ada kesalahan tetap sampean. Bukan bener tok gak iso disalahno, enggak. Ya kan? Tanggung jawab sebagai ibu didik enggak? Ya kan? Ngasuh enggak? Ya ngasuh, ya didik. Tapi jawabannya sampean lah aku kerja nang Hongkong terus piye? Yo piye caramu kan boleh saya ngomong kayak gitu. Iya. Nah, dan itu yang sudah lewat toh. Bener nggak? Iya. Nah, dan sekarang sudah gede. Iya kan? Oh, udah 20 lebih. Nah, wis gak Udah kena. 30. Nek wis gede kan wis gak kena dimie neh kan. Golek mie liyane kan. Bener nggak? Terus saya suruh ya apa lho Mas? Aku wis ndak duwe kata-kata lagi, aku cuma diem wis, masa iki pasrah gitu, ikhlas wis. Sak balik-balikmu gitu. Kata Mas Andrew kan gitu, ikhlasin aja. Loh, Suatu iya. saat balik. Iya, ya itu memang yang harus sampean lakukan sekarang, fokus kumpulin segala sesuatu buat sampean. Jadi Oh, kalau gitu ya, perlu Mas, ya? kalau perlu kalau misalnya WA nelpon udah, ya nggak usah diterus sebelah ini loh yang sekarang ada di rumah saya juga. Anaknya apik loh ya, anaknya nyambut gawe loh, gawe trali aja ditelepon isuk-isuk, terus anaknya muni ngomong nang ibu-ibu, aku nyambut gawe, telepon telepon lapo sih lah. Itu pun anaknya yang berbakti, anaknya berbakti. Gak kena narkoba, gak kena apapun, malah dikasih modal, dia kerja, dia punya anak buah. Ambek ibuke lho jek ditelepon-telepon, terus jawabannya anaknya, "Bu, aku nyambut gawe. Bu, aku lagi nongkrong sama temenku. Nanti ya tak telepon." Itu sing jek apik, wis bingung apa meneh kaya sampean ya. Sing anake wis gak jelas, bahkan karo sampean mungkin sampean menganggapnya gak kenal, apa gak tambah perasaane munting-munting gak karu-karuan. Iya Mas, loro ati aku wis, pokoke wis meneng ngene, kadang nangis, moro-moro nangis ngono. Heeh. Salah apa ya Allah. Gini. Aku ngono kok. Gini lho, sampean duleno nang omahku ya kan. Nyanyi, karaoke, mangan sego pecel ya kan, sambel tempe. Sampean kan juga punya hak untuk bahagia gitu. Dan sekali lagi saya ngomong, semuanya bawa dalam doa. Ya kan? Bawa semuanya dalam doa. Dan pasrahno nang Gusti Allah, di mana bahwa nek ancene aku salah yo aku nyaluk sepuro Gusti Allah. Nek aku ancene keliru, nggak bisa ngerawat dan didik anakku supaya berbakti sama aku, ya aku njaluk sepuro Gusti Allah. Njaluk sepurone nang Gusti Allah lah, soalnya sampean kan diwehi titipan, dititipi karo Gusti Allah, ya apa ora? Iya Mas, titipan kabeh Mas. Lah ya sampean kan dititipi. Nek sampean dititipi kan gak iso njogo, gak iso ngrawat, gak iso ngatur, gak iso ngesetting, goro-goro ya wis lah butuh mangan, dhek butuh sekolah tak bayari kabeh kon. Apa ya aku salah kan? Dari sisi ego sampean kan akan menjawab seperti itu. Iya kan? Kadang aku itu mikir ngene Mas. Ya Allah, ngene aku mulai cilik gak pernah menelantarkan anak sampai gede bahagia cukup Mas yo. Aku ditinggal bojoku disio-sio koyo ngono, anakku alhamdulillah semua tercukupi yo. Giliran wis koyo ngene, wis gede wis apa, aku sing dianu. Sampai aku iki ya wis lah ngono, ndak ono kata-kata meneh kecuali banyu moto wis. Wong ora tau digoleki lho Mas, aku saiki ra ditelepon, ra diopokno. Aku wis dijar-jarno koyo wis direken mati wis ngono. Enggak begitu konsepnya, Bu. Bagi saya enggak begitu konsepnya. Suatu ketika nanti ada titik di mana dia akan menyadari, iya ya, tiba aku salah. Wong saya aja ya, saya aja. Aku ngomong sama sampean yo. Aku ngomong sama sampean, saya saja. Sampai ibuku meninggal, aku iki nek karo bojoku gegeran. Gara-gara royokan panganan, sing tak iling-iling sapa? Ibuku. Ibuku selalu bilang dulu, aku kan nek dikandani ngowel lah. Wis mbok lah intine. Wis wong wis ora kena dituturi, ibuke wis ora iso nuturi jaman biyen ya. Sekarang kan ibuku sudah meninggal. Jadi ketika aku gak iso dituturi, kemudian aku ngasih tahu istriku, istriku yo gak kena dikandani. Yang tak iling-ilingi sapa? Ibuku. Karena ibuku pernah bilang, "Titenono kowe besok." Ibuku tuh bilang kayak gitu. Semua jelas, "Titenono kowe besok. Apa bakal sing mbok tandur mbok unduh." Wis. Jadi ibuku itu nggak ngomong kowe elek, kowe kowe angel aturane, kowe dikandani angel. Enggak bilang kayak gitu, kowe anak durhaka, apalagi ibu saya nggak pernah mengatakan kalimat-kalimat seperti itu. Tapi yang di kalimat yang diucapkan sama dia, "Titenono kowe besok." Nah ya wis, iki cek gorong nang anakku lho, iki cek nang bojoku lho. Dan yo sesuk nek aku duwe anak terus anakku wangel aturane terus aku gemes ngono kan ibuku dadi guyu. Plok niku rasakno. Tapi kayak gitu ya Mas, anakku suatu saat itu pasti pasti Pasti. Itu, Mas. 100 1000% saya bilang pasti dan akan nyari sampean. Terlepas, mohon maaf ya, sekali lagi saya ngomong, mohon maaf. Sekali lagi mohon maaf. Walaupun sampai nanti sudah berangkat duluan misalnya lo ya. Ya. Dia akan menyesali itu semua. Itu yakin. Tapi kalau doa sampean semakin kuat, semakin ikhlas ya, hati sampean-sampean damaikan, jaluk sepuro nang Gusti Allah. Ya kan gak mungkin kan aku ngomong salah anake, gak mungkin juga salah tonggone. Salah itu selalu di diri kita, bener nggak? Iya Mas. Apa meneh nyalahno Gusti Allah. Pokoknya sampean njaluk, isine njaluk sepuro, nampani ikhlas ora dikabari apa suatu saat, ojo nek sampean jek hidup ya misalnya, sehat ya. Iso nyembah-nyembah anake sampean nang sampean niku. Ada, masa itu akan ada. Lha wong aku ya wis mati ya wayahe ibuku ben mulih aku ya kudu nyekar, nek gak ngono sampe diimpeni digakno gepuk barang kok. Digakno kayu. Ya Setelah mungkin ibuke meninggal ngono koyo menyesal ngono sampean ya, Mas. Menurut saya sih saya bukan menyesal, tapi ya aku tidak tidak memberikan hal yang terbaik gitu. Yang paling baik yang harusnya aku berikan pada saat dia hidup itu menurutku jek kurang, bukan enggak saya kasih tapi jek kurang. Karena aku manusia yang anti menyesal sih sebenarnya. Sesuatu yang sudah saya putuskan nggak pernah akan saya sesali ya kan. Tapi kembali lagi apa yang dia omongkan, apa yang dia sampaikan itu terbukti nyata. Makanya sampean jangan sekali-sekali bilang, "Wah, nak gak tahu diri, tak dongakno kowe dadi kethek." Lah, itu jangan. Dadi kethek temenan iku engko nanti. Serius itu. Apa meneh sampean seorang ibu, seorang wanita yang melahirkan dia, apapun ucapan buruk sampean itu pasti akan terjadi menurut saya loh ya. Pasti terjadi. Kalau anakku wis ora gak goleki aku meneng-meneng ae wis, Mas, yo lha wong Berdoa, meneng ae bah, wis ya, Mas. dibawa dalam doa kimpenan kimpenan. Kerasa kerasa dia. Doanya sampean yang tulus, yang ya wis tak dongakno anakku seger waras. Dan akhirnya lali, akhirnya iling nek duwe ibu, wis ngomong ngono ya. Iyalah Gusti Allah. Ya anak mek siji, Mas. Nek Enggak apa-apa, satu-satunya enggak kok apa-apa. koyo ngono. Enggak apa-apa, sampean sampean masih masih di fase belum bisa merilis. Masih belum bisa mengiyakan. Saya masih ngomong sampai apapun sampean masih belum bisa mengiyakan, tapi begitu telepon ini sudah kita tutup, sehari, 2 hari, 3 hari, seminggu sampean baru akan merenung. Menurut saya itu begitu. Aku bukan dukun ya. Sekali lagi aku bukan dukun, aku bukan ahli Iya, nujum. Mas. Tapi saya mempercayai cara kerja alam semesta ini. Dunia ini punya cara kerja. Alam semesta ini punya sesuatu yang kalau kita langgar, kalau kita salahi itu balik gitu. Bisa dipahami nggak? Iya. Punya daya keseimbangan. Tetapi ketika semakin ikhlas, semakin rela, semakin sudah tidak ada beban, tanggung jawab dan tugas sampean sebagai ibu itu sudah 1000% sampean penuhi. Sudah sampean penuhi, tapi ada kesalahan yang tidak bisa diulang. Itu yang dinamakan pada saat pola asuh itu ada namanya golden period. Nah, ini yang sampean belum tahu, makanya tak kasih tahu. Golden period itu adalah periode emas saat kita itu mendidik mereka dari 0 ke 6 tahun. Oh. Setelah 0 sampai 6, 6 ke 12. Jadi kenapa anak-anak itu dikatakan 0 sampai 12 itu dihitung sebagai anak-anak? Karena disitulah orang tua itu harus mendampinginya. Disitulah mereka harus memberikan pondasinya. Disitulah semuanya sistem pengajaran, tata cara sampean itu harusnya diturunkan ke mereka di 0 sampai 12. Makanya kenapa di sidang pengadilan selama anak masih di bawah entah 9 entah 12 ya, 12 itu masih masih menjadi tanggung jawab ibunya. Kecuali ibunya kondisinya A, B, C, D, E, F, G lah. Akhirnya di 0 dan 12 kena bapak E. Kayak kayak misalnya si yang apa Pak Embong sama Paula, kayak Deddy Corbuzier sama Kalina, ya kan bapaknya berjuang. Jadi nah ini yang harus sampean sadari, di golden period tadi itu sampean nggak dapat. Boleh nggak saya ngomong kayak gitu? Iya, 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 memang iya, kenyataannya iya. Ya sudah, wes Ada berarti di sisinya dia. Ah, artinya ini untuk menambah bahwa sampean itu harus benar-benar sudah menyadari kesalahannya 12 tahun, 6 tahun. Tapi ketika itu disalahno nang awake dhewe. Lah terus sing golek pakan sapa? Lah terus sing Nah, itu Mas. Oke, mangan dengerin saya ngomong dulu kan. Sampean kan selalu akan berbicara seperti itu. Ya kan? Ya jawabanku ya cuman satu. Lah nek mbok pilih mbok tinggal lunga, lah nek saiki kejadiannya seperti ini, terus KP piye? Wong masa itu sudah lewat. Haruskah kita ribut dengan masa itu? Atau sampai ndak terima dengan masa itu? Sedangkan itu sudah lewat. Lak gegeran ae dhewe gak nemu kok, gak nemu solusi toh. Bener gak saya ngomong? Iya, Mas. Heeh. Kalau sampean telepon aku ketika anak sampean baru lahir, aku iso ngomong. Sampean telepon aku anaknya wis umur 20, boleh nggak saya ngomong kayak gitu? 20 ke atas wis. Lah makane. Jadi sampean telepon ke saya kan di saat situasi dan keadaan sudah seperti ini. Lah terus apa kita harus membicarakan masa lalu terus gegeran dengan masa lalu? Moyong kan? Iya. Nah, makanya yang Jadi kita aku solusinya piye iki aku, Lah Mas? kan aku tadi Ikhlas ngomong, sabar. sampean tak baleni ping 20 jaran ya, pokoke sesuk engko. Nek sampean takok aku kudu piye tak balekno 20 jaran. Gak nek kurang neh 20 jaran 60 jaran. Nah, tak omongin nek ya. Yang pertama, iya makane lah ya kudu dijak guyon, wong sepaneng iku kudu dijak guyon. Aku ngerti. Aku nangis ayo. Heeh, lah tapi nek nelpon aku kan ono rada mesem-mesem titik ngono kan, 20 jaran, 60 jaran ngono. 20 jaran kuwi sing marakne. Ya, jadi bawa itu semuanya dalam doa. Ya, dan meminta apura karo Gusti Allah, istighfar wis. Isine cuman itu saja dan berdoa. Suatu saat dia pasti akan kembali. Gak mungkin wong sing ngetokno sampean. Ari-arine iku jandeng karo sampean, Mbak. Jiwa ragane iku kesetting karo sampean. Makane nek wong Jawa nek sempurna, ibu bumi bapa kuwasa. Lho wis ah. Tak tokno saiki dalilku, ibu bumi bapa kuwasa. Jabang bayine simbel gedes. Parakno balik. Nah, sop jabang bayine jenenge sampean kan enggak, anake sampean kan enggak mungkin tak sebut. Jabang bayine simbel gedes entut goreng. Bali onang aku. Istighfar, astagfirullah, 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 la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nek muslim tuh. Aku kan gak ero sampean. Makanya kan iso salat aku, Mas. Ya wis, ya makane. Ya wis, aku ngomong tak baleni ya 20 jaran. Nek sampean kok cek gak paham 60 jaran. Aku cek gorong ngomong 60 jaran, cek 20 jaran. Jadi nek sampean lakukan seperti itu aja setiap sampean beribadah. Sambil dalam doa terus sambil mempersiapkan, ditabung semuanya, mikir sing liyane, mikir apa-apa enggak merong-merong plunting walaupun WA-ne, Bu. Aku mbok njaluk duwike. Piro, Le? Nek sampean apik kok tumben golek ibu. Aja, aja ngomong tumben. Piro, Le? Piye nek 50.000 ae, Le? Njaluke 1,5 juta piye nek 50.000 ae, Le? 1,5 juta. Suwindak telepon klunting 1,5 juta ya, Mas. Lho, enggak, sampean rungokno omonganku iki wis ta. Nek sampean ngeling-eling, nek sampean eling lho ya, aku ya gak ngerti sesuk sesuk mben sesuk mben apa lusa aku gak ngerti sampean jek eling apa enggak. Sampean eling-eling, engko lak mesti ngomong, Bu, ajenge tumbas ngene-ngene ya, pokoke kalimate nek jenenge wong njaluk kan biasa to. Lah terus marang ngono iki anak 50.000 le, tak transfer nomor rekeningmu ndi kei 50.000 temenan. Engko lah ngamuk-ngamuk, ibu iki jaluki dhuwit ngene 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 ya. Sampean guyu oh, lho kan guyu wisan sampean. Iya lho Mas, Mas. Iya kan gak nangis to nek karo aku. Ora lagi, mau aku telepon wae ndak diangkat oh, paling Mas Andrul sibuk ngono. Iki mau ndasku tak koyok iki mau Mas, ngak karo ngombe Panadol tak koyok loro karo tak koyok. Waduh, Ora waduh. ndase kari. Waduh, waduh, waduh sampai dikoyok. Enggak, nonton kontenku ae wis. Ya. Wong aku subscriber kok namanya iki wis aman. Nah, makane ya sekali lagi Nek jadi subscriberku ya pastinya ya kan. Ya kan. Pastinya akan lebih tangguh, lebih kuat menghadapi pelan-pelan ya. Gak bisa langsung. Ya saya tahu wanita itu pasti butuh air mata yang ditumpahkan. It's okay, tapi harapanku setelah telepon sampean sudah semakin menyadari dan sangat memahami bahwa ini situasi dan keadaan yang nggak bisa dipaksa. Ya kan? Ya kan? Ini nggak bisa memaksa, makanya ditunggu waktunya aja. Pasti dia akan kembali. Kok kan ngamuk-ngamuk ya, ini contoh ya. Ini contoh ya, njaluke 1,5 juta, sampean transfere mau 50.000, kok iso ngene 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 ngene, sik ta lale. Sik ta lale, sakjane awakmu iki nganggep aku iki ibumu apa aku jeragan sing mbok utangi dhuwit apa aku bank? Ya kan? Wis mulai ya de bicara panjang terus dhek mateni, terus sampean astagfirullah astagfirullah, wis dipateni gak apa-apa. Mulai masuk. Engko dhek njaluk neh sing kedua. Mesti akan njaluk, iku wis pasti, budaya anak iku wis mesti panggah njaluk. Ya kan? Terus sampean gak usah Iya ngomong. Mas ya. Apa? Ngerti kata-kata sampean sing koyo ngene iki lho sing motivasiku. Suatu saat pasti anakmu goleki sampean. Oh, pasti itu. Loh. Aku krungu suara krungu sampean ngene iki koyone pasti yakin lah. Lho nek ora percaya lho, Oh, apa pasti ngono. Oh nek sampean kok sampe anake sampean goleki sampean, aku mbok tukokno apa, ha? Mbok tukokno gedang goreng apa mbok tukokno wedang kopi apa Starbucks, mbok tukokno ote-ote? Starbucks cafe. Starbucks. Starbucks. Starbucks, Starbucks, Kok ngerti Starbucks cafe. ngerti ya? Senengane kopi larang strar strap strabak. Enggak, jadi gini, enggak gini gini gini. Kita lah, gitu lah sampean gitu aja. Semakin sampean mesem, semakin sampean guyu, dan semakin sampean mentertawakan diri sampean, itu artinya sampean bisa berdamai dengan diri sendiri. Iya ya tiba ya aku salah. Alah ya wis njaluk sepuro lah Gusti Allah. Pancen pancen iyo yo Mas yo lek kita itu duwe masalah yo lek kita itu nggak berdamai dengan diri sendiri kayaknya yo nang, nang kita sendiri kok abot Nah. masih loro koyo ya gitu ya Mas ya. Lho yo. Bahkan koyo tertekan gitu. Aku merasa gitu loh Mas. Iya sampean sampean sing ngrasakno. Itu loh. Oh, oh. Aku jadi kalau sampean wis iso mulai guyu iya ya ya jene arek iki piye meneh. Tak tinggal nyambut gawe bapake kok taek. Wis tak ramu dhewe tak titipno mbakyuku adikku ya wis. Dadine koyo ngene gak karu-karuan ya wis lah Gusti Allah ya nek pancene anakku ya muga-muga balekno nang aku lah Gusti Allah. Nek ora ya ora apa-apa aku kersane ngalah aku lillahi ta'ala pasrah nang dirimu. Pasrah nang ngono. Iya. Sampean nabung, sampean pingin mangan enak ya mangan, ngejak ngopi aku ya ngopi, dolen rene mangan sego goreng ya ayo, mangan tempe penyet ya ayo, sego pecel ya kena. Wis digawe tiga Motivasinya sama kata-kata iku mau wis Mas suatu saat balik iku sama ngutak kowe nyantol bisa iki. Kayane semakin ya wis lah ngono. Suatu saat ya wis balik ngono. Sampean kan ngomong ngono sik ta suatu saat balik ngono. Sakjane nek ditulisno nang surat, nek dihukumno nang dalil iku enek dalile, tapi aku malah dodolan dalil kok. Kepinteren gawe dalil bahaya kok. Dadi ya ora apa-apa lho ben aku paham lho. Ora, yang kok nek pas aku ngelokno bakul teh kan dadi dihujat wong sak donya kan ya males. Ya kok nek ngetakno surat terus kemudian aku maido bakul es teh terus piye? Lah dadi viral aku. Ya ya dadi sultan sampean kowe. Lha oke. Amin, sampean sampean ndongakno jerene bojoku sampean ngomong aku dadi sultan. Amin. Tak curhat sampean ki ndak mungkin ndak guyu ujung-ujunge lho Mas Andrew, tenanan. Lho, lah anjene kan kudu ngono to, Mbak. Sampean iki kan budek gitu loh. Jadi budek ruwet, tapi Terus kira-kira nggerayangi awake dhewe aku salahe nang ngendi kan iku jek gak ketemu, akhirnya ya wis jajal sih tak telepon wong ganteng sak donya iki jajal. Oh, oh, kan iso berbagi ngono, rodo Iya. enteng ngono lho, Mas. Iya iya, 20 jaran apa sidak jaran tetep tak baleni nek anjene sampean. Wong urip iki ono ae godane ya, Mas, kadang majikane jahat, keluarga Indonesia baik-baik saja ngono ya, Mas. Iya. Kadang ono ndak baik, kene majikan baik ngono ya, Mas. Ono ae, Mas, ya. Aneh. Bahkan aku nanti itu bisa bisa punya rumus ya, karena iki harus ketemu. Aku bisa punya rumus apa yang harus sampean perbuat kepada anak sampean, ngetreatnya Oh. bagaimana, treatmentnya bagaimana aku punya, tapi gak iso tak omongno nang konten iki, gak iso. Lho, tak rungokno, Mas. Gak iso, Piye to? Gak iso, kudu ketemu nek iki. Soalnya iki wis luwih dhuwur meneh. Transfer energine gak iso gawe telepon. Omahe sampean lho adoh ya, Mas. Yo. Aku libur mek sewulan pindho yo. Heeh, wis Terus wis. aku sampean ngerti, aku libur iki metu jam 12 lho, Mas, sampean bayangno dhewe. Gak mau mau bayangno gendeng, aku mau barno wis. Bah sampean prei sedina sak jam, sedina 2 jam yo gak ngurus. Nek sampean gelem sampean moro, nek gak ya ora apa-apa, aku kan gak maksa. Heeh, jadi ya bener sampean, Mas, heeh. Ayo. Kan sing butuh iku aku, usahaku koyo apa? Iya. Lah. Sampean. Lah iku juga sing barai sampean itu kena apa kok merasa kecewa. Sampean nganggep wektune sampean gak enek, sampean nganggep sampean diperbudak karo duit. Iya. Hukume Hong Kong iki ya 7 hari, 6 hari kerja, 1 hari libur. 1 hari libur 24 jam. Nek sampean ngerasa bahwa 2 jam cukup, setengah jam cukup, dan sampean gelem, ya wis digeli diplokoto karo majikan ya salah sapa? Duduk salahku toh. Iya. Sampean juga butuh refresh, butuh pikiran longgar, butuh butuh mangan bakso, mangan gado-gado, ya ngrumpi, gosipin tanggane. Ya iku butuh barang sampean. Oke piye? Karaoke. Ah, butuh karaoke barang, mbok sing di karaoke niki apa? Mik temenan apa mik-mikan kan ya aku ora paham ngono. Bahaya lek sing kuwi wae mek tenan ae sing ono bluetooth e. Piye Sandro iki? Loh. Lho enggak, sik ah, nek aku ngomong sampean pikir lho, arek-arek iki ya sing kedanan duit wis prei golek part time ya kan. Heeh. Heeh, terus alah kelalapu kok prei-prei ya kluntrang, kluntrung. Engko giliran kayak ngene iki ndek masalah cerita karo aku, jere mumet, padahal ora tau prei, prei mau sak jam 2 jam. Nek nek aku ngomong karo wong sing model-model ngono iki tak kon reak bentok-bentokno ndase. Ben sadar. Sembur mbun-mbunane ya, Mas, ben tenang iki. Lah, iya. Golek rono. Ben sadar ngono lho, Mbak, bahwa hidup itu enggak melulu Bener. melulu tentang uang. Ya. Lah nek terus budrek ngene iki piye? Terus anake Lah iya. terus anake gak balik-balik, terus sambat, terus anakku kok gak cedek karo aku ngene-ngene lho, sing dipikir mau duit, terus apa sing salah nek ngene iki ceritane? Wong nang penjara sing Lah salah. iya. Hah? Masuk ah? Gak wedi yo kenal-kenalan sapa-sapa, wedi sing tipu-tipu salah wis. Iya, tapi kan nek tak kongkon dolen nang omahku terus sampean. Nah, tak kongkon dolen nang omahku terus kakean alasan apa ora tak kawepruki ndase pisan ayo. Oleh-oleh diperban ndasku. Lah, piye? Hah? Bener gak aku Ya ngomong? Allah. Ngono lho. Bener, Mas, bener. Lah, iya. Oleh-oleh diperban. Lah, ya ngono lho. ndasku. Guyu, guyu, senyum bahwa ternyata hidup ini masih masih ada nilainya, masih bisa saya membuat saya tertawa, masih ada yang membuat saya tertawa di saat hatiku sumpek gak dianggap karo anak. Eh, ngono lho, Mbak, Bro. Woi, woi. Iya, jadi ini sampean suatu saat pasti goleki karena ibu hari-hari ini ya ngono kuwi wis iku mantep wis aku saiki. Semakin ikhlas wis aku. Emang metu saka watu, gak goleki. Piye? Suatu saat balik goleki aku lah. Wong ibuku wis mati ya tak parani nang kuburan, ya tak gekno payunge kuburan, lho kan. Tak gekno gafalum, kan. Aku kadang mikir apa ngenteni aku mati buru dhek iki welas ngono sampean aku iki. Bisa jadi seperti itu. Tapi apapun ceritanya, heeh. Tapi apapun ceritanya, sekali lagi apapun ceritanya, sudah. Ya kan? Sampean sampean sudah melakukan yang terbaik versi sampean. Itu sudah terbaik versi sampean. Tapi sekali lagi, saiki wayahe ngrayangi awake dhewe. Hal-hal biyen sing gak tak wehno nang dheke ya apa, hal-hal biyen sing aku salah ya apa, sehingga Gusti Allah kok ngekeki aku di posisi yang seperti ini. Ya jawabane ya iku mang, preiku mek rong dina, ping pindho apa ping pisan, metuku ya jam sakmene. Wis gak kober mingket, aku gak iso karaoke, gak iso tuku bakso. Sing jelas sampean iki, Lotro ae nang taman. nah, sing jelas sampean iki duwike akeh asline. Alhamdulillah. Nah kan. Terus sampean gak nukokno aku Strabak. Lah iku dadine. Iya. Aku lek libur umpama anu aku tak tabrak, aku ro mae sampean nang anu kok. Aku ro. Wong aku subscriber iku. Tapi lek kopi Starbucks iku Mas, akeh untuke. Ora doyan aku. Iya, aku doyan, nek sampean kan gak doyan, aku doyan. Mas, iku kopi opo tak buak untuke iku. Aduh, karo untuk tok isine karo karo banyune. Sik enakan kopi kopi gawe dhewe iku. Regane iku me piro, mame 50 dolar lebih. Tapi kok untuk tok banyune ndak ono iku opo kopi opo iku. Ya wis Apa gak aku sing apa-apa desa ya. ya Mas ya? Heeh, gak apa-apa aja Apa aku dituku. sing desa? Heeh, aja dituku. Loh, nang Strabak, nang Strabak, nang Strabak iku ya nek sing gak enek untuke, cuman kan sampean gak pesen. Peseno sing gak enek untuke aku ro, tak peseno iso. Aku gak ngerti Mas, sak roku iku mek cappuccino, mek ngono iku tok wis. Lah, ya iku. Gak ro. Lah iku sing garai sak rohku, rohku, rohmu, rohmu, Mbak. Iku mau saithik, mangane terus stres, mangane pusing. Nek eruhe sampean luwih akeh, ternyata donya iki ya iso dinikmati, gak ngene-ngene tok ae lah. Ngono lho, Mbak, Bro. Lah iya Mas, heeh. Pencene kurang anu refreshing. Lah, Refreshing. ya kan? Kan refreshing gak kudu koncoan karo wong-wong gak jelas. Koncoan karo aku coba sampean kan subscriberku deloken kan nek dina Minggu mangan-mangan, guyon-guyon. Iya, heeh, sampean kan saiki pindah omahe tambah gedhe lah biyen kan kos WB. Lah, terus karaokean. Lho terus karaokean seneng-seneng bareng coba. Kurang penak piye jal? Eh? Segala masalah lali wis. Lah. Relax, wis. Ngono lho Mbak Bro. Mangane dongane sampean-sampean kabeh iki ndongakno aku, subscribe aku, ndelok aku, ya aku iso duwe omah rada gedhe, iso semuanya kita makan bersama, gak usah nggawa-nggawa apa-apa, gak usah bayar, ayo kita seneng bareng-bareng kan. Yo nggawa lho Mas, yo nggawa ndak nggawa polo pau, nggawa apa yo mosok pedayo. Ora usah. Sampean nggawa Enak. Sampean moro nggawa masalah iku lho aku wis seneng. Lho, bayangno, sik tak takoni, menungso ndi sik tak deloke njajal nggawa masalah, nek gak dukun njaluk dhuwit aku ora wis. Lah iya, sampean iki lho tempat masalah to. Engko lek masalahe mulih tinggal mulih, mari masalahe mari jurah tinggal mulih. Gak Ya apa. piye? Ya gak apa-apa, aku wis bahagia. Iso iso gawe sampean mang sing telepone wis sumpek saiki iso guyang-guyu iku wis bahagia uripku. Mulai cerita anak sampai kopi Starbucks sampai karaoke sampai nang mana sampai aduh barang. Lho kandhane kok. Kesuwun ya Mas. Nah, Terima kasih Mas Andrew. iya, wis ya. Sekali lagi ya, Ya. titenono lah pokoknya omonganku. Gak akan bleset iku. Ya, Pada Mas. masanya itu pasti akan datang. Semakin sampean legowo, semakin sampean lego, semakin sampean iso ngguyu nang awake dhewe iya ya. Ya lele gak apa-apa lah le lah. Nek sembayang ya gak apa-apa lah le kowe ra eling karo ibu tapi pasti Gusti Allah kan nggawa awakmu balik nang ngone ibuke. Ngomong ngono terus ya. Entek-entek iku mesti nelpon. Gak ngono sangonono. Budal nang Hongkong, tak sangoni lerene, tak keloni, tak miki kowe. Aduh, kok budal rene yo piro kok yo beno ning Indo ae wis ah. Lho ora, muni ngono. Muni ngono wong ibuku biyen ngono. Kowe iki nek ngerti awakmu nakale tak lebokno neh. Ora tak tokno. Ibuku lho mesti ngomong. Dan dia itu ucapkan itu ke saya. Wong angel-angel tatanane, angel aturane kowe besok arep dadi apa kowe? Ya muni ngono nang aku ya ora apa-apa. Sampeyan ya gak apa-apa. Sesekali ngomong kowe iki arepe dadi apa to, Le? Kowe kok gak kangen karo ibu? Apa ibu iki ora enek gunane karo awakmu, Lele? Tapi ya wis gak apa-apa nek ancene uripmu ngono, tak tampani dosa karo salah ibu. Suwe-suwe mikir dhek. Trenyuh. Terus marane nelpon, "Bu, sepurane aku ya nek wis muni sampe muni kaya ngono." Sampeyan ya nangis wis. Nek sampean gak nek sampean gak nangis dengan yang kayak gitu aja diceluk jenengku Sandro. Celuken Muga suatu saat goleki jeneng ibuke sepurone ngono kuwi wis. Wis iku wis wah iku wis pasti akan terjadi. Sing penting ya, sing penting sampean aja lara. Pesenku siji. Sing penting sampean aja lara, sehat terus. Amin. Terus siji ya, nek enek apa-apa terus dhek lara, mbok ya kita gak ndongakno ya. Ya kan. Enek sing enek-enek sing di donyane diwalik iku sikile cuklek, ya kan. Kupinge kupinge putul. Sorry to say, aku nggak ngomong aneh sampai seperti itu ya, tapi enek menungso iku disadarkan dengan cara iku. Nek aku disadarkannya dengan penyakit jantung. Lho enggak, aku bicara diriku sendiri gitu loh. Gusti Allah ngelekno aku karo tak kei ya jantung awakmu modar ora we. Lah motomu welek tapi ketoke wetenge donya terus piye ora mati iki, ora kok ngono kan. Nah, jadi panjang umur ya Mas. Lah, ya makanya iki kan berkat doa-doa kalian semuanya, teman-teman yang berdoa buat saya itu makanya Gusti Allah ojo-ojo iki cek kanggo iki cek kanggo gawe. Cek kangge heeh. Wis gawe juratan arek-arek. Kayak cangkrukane wong-wong iki dadi kan malaikate menggok. Oh, siap Gusti Allah, langsung malaikate set gak sido kan. Ditutup lawange balik-balik ngono. Jadi sekali lagi ya sampean belajar di mana bahwa ya wis tak terima salahku Gusti Allah. Ya apa sing gak tak lakoni jaman biyen. Ya sekarang belajar. Aja cuman duit tok, Mbak. Ya, jadi sekali lagi ya, ada konsekuensi-konsekuensi yang harus kita bayar. Ini adalah salah satu yang juga kita bayar di masa ini. Enggak cuman sampean tok yang cerita kayak gini. Sing liyane nangis-nangis melok bapake kok saiki. Oh, sak bajek nek sampean delok nang nggonku lho enek. Enek iki sampean iki paling menungso sing ping 150 paling. Sing cerita anake ngene, anake ngono, tapi sekali lagi ya. Ya aku nggak ngerti sing cerita-cerita sekarang ini dadi apa, tapi intine aku cuman siji. Nek wis penak, nek wis seneng gak mungkin telepon aku. Oke. Nek wis enak, wis seneng wis wis aku tak merdayo rono. Ora katik, dolen rene ra ngenteni penak, dolen rene nek sir dolen dolen. Ora katik ngenteni penak-penakan. Nek ngenteni penak-penakan malah gak penak-penak terus. Jadi seperti itu aja. Silaturahmi itu ya, Mas. Manjangkan umur dan memberikan rezeki. Iku aku percaya, aku yakin. Nah, jadi menurut saya ya wis begitu aja. Nek sampean si alasan libure cuman sak jam, sak wulan cuman ping pisan, ping pindho ya iku masalah sampean duduk masalahku. Bener. Ya ya itu hidup sampean itu begitulah gitu loh. Jadi wong nek urip iku pingin mewujudkan sesuatu tapi kakean alasan ya wis gak terwujud-wujud iku. Dan akhirnya terus wong-wong liya sing keliru akhirnya terus dielingno terus angen-angen jane aku iki kelirune apa ya. Ya iku mang koyo koyo sampean kita bicara hal yang kecil, sampean ndelok kopi, kopine cuman weruhe nang Starbucks iku kopi untuk tok padahal enek kopi i, tapi enek ya enek kopi ireng, enek kopi campur coklat, ya kan, enek kopi campur madu, enek kopi sing pahit, ya kan? Enek kopi sing legi, Kopi sing asin, macemnya enek akeh. Cuman karena sampean memang nggak want to know, nggak kepo dengan hal-hal yang sifatnya sebenarnya juga nggak terlalu penting-penting amat, tapi kalau kita tahu kan minimal eruh gitu. Setidaknya nggak menjadikan kita orang-orang yang apa ya, orang-orang yang gak ero apa-apa, isine mau masalah, padahal dunia iso seneng-seneng, Ayo. iso bahagia, iso mangan rujak bareng. Terus sekali-sekali dengerno, ngrungokno masalah wong, sampean rungokno setiap masalah wong. Iya. Jadi bake aku duduk aku tok sing remuk. Liya-liyane kok tambah ajur gak karu-karuan. Iki mang enek sing WA malah nang aku. Mas, melayani gade paspor apa enggak? Lah yo guyu aku, bojoku sing ngomong. Coba. Ono ae. Arek iki. Lho iya, WA itu loh, Mbak. Mas, ngelayani gade paspor enggak, ngono lho. Terus sampean jawab apa, Mas Andro? Gorong tak jawab karo bojoku, wis ora usah ngarak-ngarakno nang wong, kowe tambah dadi mah. Asline nek tak parakno nang tukang utang, aku oleh bonus, Mbak. Oh. Lho iya, wong ngeterno wong utang iku lho ya. Ngeterno wong utang iki awake dhewe oleh persen. Iyalah. Mangkane, mangkane combene tukang utang, combene apa jenenge, rentenir iku luwih akeh. Mangkane iku sing gawe awake dhewe jadi kejerumus. Jadi Paling ki Mbak ndak weruh lek sampean ki konten YouTube, Mas. Dudu kok anu. Dadi curhate ate gak nang paspor kuwi, ndele paspor. Yo enggak, ya Mbak ndak weruh. Ya, dia ero tapi nontonnya sedilut, terus ngetes-ngetes. Iki jajal iki. Wong Oh. ganteng iki tak jajale ngene kepancing ora. Eh, ngono ono ya Mas, ngono-ngono kuwi ya, Mas. Yo, ini kan pikiranku toh, Mbak. Bener apa enggak, bener Oh. atau salah itu kan ya aku enggak ngerti, tapi kan macem-macem enek barang. Mas, aku duwe adik, adikku wedok gitu. Saiki angel ditemui, saiki anake loro, bojone loro, wong tuane loro, pingin dipethuki, pingin balik. Nelpon juga sama aku. Nah, aku gak ngerti dua belah pihak, aku gak ngerti ceritane, ora enek wong ngomong ngilang. Hilang iku gak enek. Sing enek ya menghilangkan dari diri. Kenapa ada masalah, ada keributan, ada sesuatu hal yang gak ingin dicari. Ya kan aku boleh praduga tak bersalah kepada orang yang nggak memang nggak mau dihubungi, kan kekecewaannya bisa muncul. Nek enek sing jerene Iya, Mas. cerita, nek enek sing jere, jere ceritane omahe didol, duwike dientekno, dadi akhirnya wis semua menghubungi kan yo gak salah gitu loh. Iya. Tapi ibaratnya Mbak Yune yo njaluk tolong lah mbok-mboke engko wong tuane kan loro nyeluki jenenge adike terus. Ya kan kita nggak ngerti juga duduk persoalan dan permasalahan, dan aku nggak angger ngunggahno seperti itu tuh, nggak angger gitu loh. Tak pikir dampaknya keluarga itu nanti kayak gimana, tak timbang-timbang, nggak cuman mikir angger viral aja diunggahno. Sorry to say, sorry to say loh ya, di kontenku Oh, berarti sampean lek ono telepon-telepone sampean, sampean ku ndak angger-angger munggahno ngono ya, Mas, Nah. pikir-pikir dhisik. Oh. Lho iya to, Mbak. Lah saiki dampake piye? Terus nek tukaran keluargane, sing siji ngomongnya nggak bener, sing siji bener, terus iya nek gak cerita, engko cerita neh nang nggone channel sebelah ngene-ngene, terus digoreng-goreng goreng-goreng. Terus dadi Wis viral wis. Dadi fitnah berjamaah. Apa ora ya? Lah iya. Duit gak sepiro, dosane ra kira-kira. Lah iya. Enggak, aku enggak Berarti seperti lek enggak lek seperti itu. telepon ngene iki ndak langsung munggah ya, Mas, ya. Sik gak langsung munggah nang YouTube ngono durung ya, Ya Mas. ya durung lah, sampean kan ngerti dhewe aku jek di Oh, sesuk ambek ora mbene. ora. Lah kan didelok dhisik. Heeh. Heeh. Iki iki cocok nggak munggah, nek kayak sampean iki kan sesuatu yang memang kita diskusi orang dewasa, bukan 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 sebuah aib, bukan sebuah hal yang memang ya, tetapi diskusi kalau Nah. kita mengalami kondisi anak kita tidak menghargai kita, tidak menghormati kita, Ah, apa yang harus kita lakukan, kan begitu tuh diskusinya. Curhatan seorang ibu. Nah, jadinya kan jadi kan kan orang bisa ngeliat, ya kan. Orang oh Iya. iki oke, oh pelajarannya kayak gini. Jadi Iya bener, Mas. Heeh, heeh. gak anggar viral, Mbak Bro, viral tapi Gak bener kabeh. Terus awake dole dhuwit wong Kaya jaman buyen kae viral ngene kan geger gede ya, Mas. Lah, ya sampean kan ngerti dhewe gitu. Ya ngerti geger gede wis. Pokoke meledak wis Hongkong. Oh, iki enek neh SMS. Koclok-koclokan. "Hello, I arrive in Hong Kong tonight. Can we meet at 2 tomorrow afternoon?" Iki maksudnya Lah, kok Inggris opo? kuwi, Mas? Gak Lah kok cuy. Inggris kuwi? Apa wong Amerika? Ya biasa mungkin fotoku fotoku cewek bae kena di Alamat, Mas. Heeh. Sampeyan wis iso Ya wis ngguyu ya, kan. Mas. Heeh, Aku wis. matur nuwun ya, Mas. Matur nuwun Mas Andrew. Terima kasih atas motivasi iku nasihat-nasihat tadi. Wis. Semoga sampean karo Mbak Yuli sehat, YouTube semakin berkembang. Terima kasih ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.